Kah Pandhawa, kula ajeng jangkah Pandhawa. Nggih. Menawi gelak wanci anggih mangsa menika mangke dadosanipun boten sae. Menika sakmenika sampun wonten wancinipun piyambak-piyambak benjang tumapak ing gati panjenengan tentu dados senopati. Monggo. Dipun nam-nam penggalipun kanthi wening lan kanthi sabar. Perang menika pancen wengis. Perang menika kados mekaten menika. Mila rumiyin menawi paduka menika sampun boten boten madhep-mantep ngadepi perang kedahipun negaring Astina menika dipun paringaken dhateng Pandhawa menika mangke badhe ayem sedayanipun. Ning wangune panjenengan berguguk ngutawaton cukeng pendawane adreng. Lah iki sampun. Paranipun wonten pundi malih kejawi namung Bandayuda sakmenika dipun tampi. Kula boten trimah, kula ajeng bela. Sing kon bela prajurit cilik-cilik mawon nggih. Monggo mundur. Maju. Yo, maju, ayo. Maju, ayo. Hai, tawur, yo. Oh.